Indira Campursari nggih. Spesial untuk Dik Rizvi. Aku anggere ana jeneng nganggo V ini sewedah. Mati untukku terus jablas. Rizvi. Rizvi Julian Julian Syah. Alhamdulillah bocah saiki jenenge menggak menggo api-api. Jenenge nganggo ala-ala ala kota, ala-ala luar negeri. Alhamdulillah. Nek wong kuno ngono paling ya ngat misih. Iya Yayu ngono kuwi pol apik. Lanang ya ngateno Mardi. Saiki saya angel-angel. Ora masalah sing penting berkah dadi putri pinunjul tindang tandak lan tanduke salehah Allahumma. Alon-alon campur sari setia tuhu badhe katoraken ing dalu menika lumantar Mbak Ayu Yuni Indira. Biasanya nek kangen ki ngene-ngene iki bingung le roh garangan ya. Garangan piye to wong bagusnya kaya ngono lho. Kuwi dong pakne mlayune langsung ngene. Roh garangan. Nggih. Anjeng Kang Majola ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu warga Pengkol. Warga Pengkol Kecamatan Kaliori nggih. Wonten ing dalemipun Bapak Alhamdulillah. Syukur. Bapak Alhamdulillah kali Ibu Nur Khalifah. Nur ki cahya Khalifah iki perjuangan utawa perang. Cahyaning mutiara putri kang wani perang. Oh nggih ta. Nur Khalifah. Nah, mulane nanggape campur sari. Indira. Putrine Rizvi. Lah ngapa kok ditutupi lho? Aku jablas kok. Rizvi Julian Syah. Oh, Rizvi iki menawa rezeki, Zuli minangka bocah sing ayu, Ansyah iki minangka kang wanita miluhur utawa sok ben gegayuane kaya putra satriya. Oh, wah. Mbok kan mbok cekeli ae prainan. Lho kaya ngerti lho, Mas. Kacu. Panjenengane iki lho kok yo titis banget iki lho. Aku imbo ngetarani wong wedok yang anggere ora salat ngetarani. Kok aku kinten cekelan buri terus mbok kira ngapa, Mas? Murus. Setia tuhu cahayu. Eh ngaten. Konjo adik ingkang nembe kemawon ulang tahun nggih. Mugi dados putri ingkang salehah migunani tumrap tiyang sepuhipun kekalih. Miguna ugi kanggo nusa bangsa donga amin. Tembang pamundutan pambuka setia tuhu. Ngoten. Anje. Monggo. Lah kok dadak ngeten? Lah ana wong Jawa ngene. Aja ora monggo. Mergo eling wong Jawa kuwi eling asal usule. Sik baleni Mas. Aku ngeten to. Alah, kecilien piye? Aku ki mbah kok. Ya cahaya. Anggih katonan para sesepuh finis Bostoya ingkang dalem nika rawuh nggih. Ji, wong nom-nom ya do seneng saiki kok. Syutinge kondi ki dek wong elek-elek. Oh Pengkol Jiwi. Kowe te ora ikhlas terus bringos mbok jungkasi gini. Tau nene elek-elek. Lah wong ganteng kok ya elek lho. Kok saingan karo jeneng. Aku sing merongos e pede kok. Pamit.
ana senggol-senggolan barang iki. Bangsa wong apa bangsa alus? Menengae bengi iki nasepe ning tanganku. Tansah rerut tungan. Ali-ali minangka pepemut cahayu iki tansah ana ing driji manismu. Lanjut. Lah iki apa kok nyantol ning kene kok apik men iki? Iki mono kalem Kang Mas. Sang-sangan ya wong. Manis. Dah. Engsa. Kok terus mapet lho. Entute kaya wong celuk-celuk. Masak orang tot ki Mas. Apa kok kok teruske bawane lho. Oh, tak kira. Lah kok ngguri kok. Sing sarena. Kapan kasembadan jejer lan wong ayu pido mimi hamintuno hayo nimas bareng hana tepi waje. Sita asih berbrahaya. Sinar Indira. Indira campur sari cahayu. Aku kan setia satu thank you.
Lho kok ya ana sing Pak ane iki nak lagi ngopo kuwi ya Mas Dolang? Sajake apa pipis mawi nggih, menawi nggih. Lho wong ana wong nembang sikile ape mbok ijoli apa? Tak kira sikile ape mbok genti. Oh, lah ngopo kuwi Mas boleh? Sikile kok kanak-kanak kayak ya autan. Oh, ngono. Iya, ngeri lek iki. Lah ngeri lho. Kok kaget tak kira nek sikile ape digenti. Iya. Diodot-odot ya Mas. Iya ben mandot. Muga-muga ya mandot rezekine. Amin. Sikile iki. Lah piye Mas? Ngancen ngene iki ya sembarang. Walah ya. Rupa elek ini ki genah lho. Mbok jak ngemis e pantes. Ngomong ganteng-ganteng ae malah ora pantes. Halo, ibune sing ngagem kerudung hijau, ijo menika ijem. Oh, mesem-mesem terus kesengsem kados sekalian jenengan lho Mas. Alah ngono lah Facebook-e wis tak blokir. Lho. Ora seneng aku. Asam aku terus. Facebook-e napa, Mbah? Jenenge ngeri lho. Lah apa jenenge? Patricia. Wih. Tak blokir. Oh, kenapa kok diblokir Mas? Di ini statusnya driji dicelup kayak mangsi. Lah wong driji celup kayak mangsi cek di dalam Facebook. Aku lo sing dasku tak celup mangsi yang menengahi. Apa deh? Lu kok ora nek lombok murah sambelnya 10.000? Lah iki yo yo pas no Mas jenengan iki. Pelaris le nyoba sing cah panti. Mu bar pesen sambel nek jablas iki apa ning ndi? Lah nambahi ro. Oh. Arep nambahi meneh kok. Iya. Mugian to saya nakal saya sugih. Lho kok iso lho? Iya nek wong lanang saya nakal saya melarat. Tegese iki nakal perkara kebecikan. Oh ngono. Wong wedok nek gelem nakal, nakal kudu kaweruh supaya pi keluarga iki ayem, ayem tentrem aja ngantek pengeluaran lebih besar daripada pemasukan. Oh ngono. Wong lanang nek gelem nakal padha melarat. Ora melarat perkara donya, melarat saya dening saya sithik lan melarat dosa mergo nakal amrih kaapikane keluarga cukup. Oh nggih. Ngene. Amin. Iki nek ora jolan ngira ana sing iso dilentrehke kaya ngono. Ora iso, ta iki lho kok ngomong tak bayar nek adune. Model Bu. Ing modele iki nakal ya wis nakal ngono kae. Umpama aku karo iki ngono mbok pilih ndi mek pek bojo pilih. Oh ngono. Iya. Umpama syutinge kali panjenengan kan Mas. Ya pilih ndi pilih ndi. Oh nggih tetep syutinge to Kang Mas. Heh. Ya kono sisan kono iki enom lah padake jenengan. Eh,
piye? Kowe milih kono menang rai tapi kerah dhewe lho, dhuwit iki mbombohan lho. Lah kok iso lho? Dhuwit. Lah kowe nek bojo mbarek terus ora nduwe dhuwit, lah kowe nek blonjo apa bojo mraine mbok ijolno bakul blonjo? Ngene. Alon kae. Lah nek umpamin jenengan. Aku elek. Heeh. Ora mbok openi lah pinter golek dhuwit, mbok mbano ning omah ra ono wong nyedaki, mati nduwe warisan. Lah iki. Angsuran, Nduk, angsuran. Ya umpama ora ndek dhuwit ya tukar tambah no Mas. Ya wis gampang kabeh iku manut kersaning Gusti. Nggih, terima ing pantun. Wih, ndasku terus dipeyok-peyokno cah iki. Sutinge dikenak-kenak nang nggih ndasku gak elek ngono. Aku roh model ngene iki cah jahat-jahat tok. Heeh. Atik sutinge terus diuntar-untir. Asam aku ora roh ra iku ben ketok elik eh. Wis ndek kae mula we. Wong wis kawit bayi kok ya ora trimo iki. Ya Kang Mas. Melampat tapi jangan lesu. Alhamdulillah bersyukur ya Nduk. Bersyukur, Pak Syukur menika mesti pun selalu bersyukur. Iya. Pak Syukur. Aku dhewe pribadi matur suwun iki iso langsung sowan. Nggih. Bengi bar kok Matraman Jakarta Pusat. Wis saking Jakarta ya, Mas. Esuk mau pindah ning Menteng, bar ngono langsung numpak pesawat. Wih. Dapure kaya ngene ya tau numpak pesawat lho. Aku manggon awur ban terae yo. Kok dapure ngene jare. Iki mau pesawate pokoke ya ora aku magrib kudu wis teko Rembang. Oh no. Alhamdulillah didongake Mas Syukur, aku wis iso mreneh iki sesuk bali langsung marang Lampung. Iki mengko bak den iki. Iya, langsung. Lampung ijen. Ngono wis bali bengi bali marang makam Kartini. Oh ngono. Ngecet. Ngecet. Ngecet to. Oh tak kira aduh-aduh iki ngecet jebule. Mungkin tuh
Panjenengan langgam setia tuh sambut sinar kalian Indi.